Nas'aluka bi anna lakal hamd. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu. Rasulullah Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu ar-rabi'ata asyarata. Utai makalah kang kaping 14 iku an Abdullah al-Antoki sangka Abdullah al-Antoki rahimahullah qala dawuh sapa Abdullah. Dawe khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utai barang lima hunna iku utawi khamsun. Khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utawi iki ana barang lima hunna kang utai khamsun min dawail qalbi iku saking obate ati utawa tambane ati. Inda kuswatihi nalikane atose qalb. Wa hadil khamsatu utawi ikilah barang lima makhudatun den alab dijupuk min kalami Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas saking dawuhe As-Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas. Kama kaya dene perkara zakaro kang nyebut ing Mas An-Nawawi Manawi fi Tibyan ing dalam kitab Tibyan. Wa zadalan nambahi sapa ba'dun sebagian ulama hadil khamsati ing atase ikhlah lima nambahi asya ing boro-boro perkara kathiratan ingkang akeh. Lakin ba'duha tetapi ini sebagiane khamsah utawa ziyadatu ba'dihim iku yadkhulu manjing apa ziyadatu ba'dihim manjing fiha ing dalam khamsah. Maksudnya sebagian ulama mengatakan tidak hanya lima, tapi yang tidak lima itu semakna dengan lima yang sudah disebut ulama ini. Siji termasuk hati-hati mujalasatu sholihin, yaiku ngancani lungguh wong soleh-soleh kabeh. Il khairi tegese ngancani lungguh wong soleh-soleh. Maknane khuduru majalisil wa'di tegese nekani majlis-majlis nasihat wa akhbari sholihin lan cerita-ceritane wong soleh-soleh. Terus lungguh be wong soleh maksude lungguh pas ngaji, ngene iku khuduru majalisil wa'di nekani majelis-majelis ngaji. Wa yadkhulu lan manjing fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mujalasati sholihin apa asumtu meneng. Wal uzlatu lan uzlah memisahkan diri anil khaidin. Sangking wong sing slurup, slurup manane tenanan fil batini ing dalam barang batil. Jadi ngancani wong soleh menghindari ngancani wong sing ora jelas-jelas. Wa qiraatul Qur'ani lan obat ati nomor loro maca Qur'an. Oleh maca bitadabburi lan diangen-angen fil makna ing dalam maknane. Wa ikhlaul batini lan ngosongno weteng. Ngosongno bitaatil qalili kelawan mu njupuk sing sithik minal halali saking barang halal. Jadi senajan to halal mangane sak cukupe sak kadare fa inna aklal halal. Mongko sak temene mangan barang halal iku rasul kulli iku dadi pokok sangka sekabehane ibadah. Li annahu li anna aklal halal karena mangan barang halal yunawiru iku iso madangi apa aklul halal madangi alqalba ing ati. Nah ati iku wis padhang fatan jali mongko dadi pertelo. To fatan jalia mongko dadi pertelo apa miratul basirati apa kacamata hati. Miratul basirati. Nah iki kuwi maknane kaca bergolone ati, kaca ngilon niku. Nak pakanan halal maka hati kamu ibarat kaca yang terang, iso nopo ngutip utawa iso nerawangi gambar-gambar sing ning sekelilingem. Dadi padang minas sodai, terbebas minas sodai saking gereng utawa saking rek. Iku maknane gereng napa jenenge. Pokoke kaca dadi burem. Al muwarrisi kang nyebabno lil qaswati maring atose ati. Wa fil hadis lan iku tetep dalam hadis al marfu'i kang den angkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utawa ana dawuh salasu khisalin turisul qaswa. Salasu khisalin te ana telung tingkah iku turisu iku iso nyebabno apa salasu khisalin al qaswata ing atose ati atos fil qalbi ing dalam ati. Siji hubbu ta'ami seneng mangan. Wa hubbun naumi lan seneng turu. Wa hubbur roha seneng istirahat. Iki kowe mlebu kabeh iki seneng mangan. Seneng mangan, seneng turu, seneng santai. Bar mangan rokok. Engko wareg turu, wis mlebu kabeh. Iku mari ati apa? Atos. Maksude wis atos tambah atos ora kok 900 dadi atos. Untung ijek ngaji, Mujalatus Sholihin oh. Ijek ngumpul yang soleh-soleh. Pokoke utang jasa be aku, nanti jae utang jasa be aku mergo ngaji. Wa qiyamul laili lan obate ati iku jumeneng ning bengi. Salatun nafilati tegese salat sunat. Salat sunat badal istiqodoti sakwise melek minanomi sanging turu. Maksude aja kok melek bengi mergo lali rong isa. Dadi pancen melek bengi perkara salat tahajud ora kok 3:30 ngilir rong apa? Isa ndablek jenenge. Mosok 3:30 urung napa? Isa. Wa tadarru lan DP-DP-ne pangeran inda sobahi nalikane meh esuk ai inda kurbi tegese meh margi esuk. Ai tadarruul baki tegese DP-DP-ne wong sing nangis nangis-nangis tenan fi awakhiril laili ing dalam wektu bengi sing akhir. Li annahu li anna akhiral laili ku waktu tajalliyati ku wektu muncule tajalline pangeran, wektu tajalli, wektu muncule rahmat-rahmati Allah wa nuzulur rahmati lan turune pira-pira rahmat. Wa zada lan nambahi sapa ba'dhum sebagian ulama termasuk Batiati, sebagian ulama nambahi kasrotal istighfari ing ngekeh-ngekehno njaluk sepuro wa dzikral mauti lan eling mati wa ziyaratal kuburi lan akeh ziarah kubur. Terus sebagian ulama nambahi istighfar sing akeh, eling mati, ziarah kubur. Mesti delok kuburan iki lho. Mesti nak delok kuburan ya delok kuburan, nak ziarah Wali Songo delok kuburan ping 9 ning dalan delok wong wedok ping ribuan. Niku ya engko pangeran dhewe sing ngitung piye iku totalane piye. Sing ziarah ya apik, layabane iku sing kan nak ziarah kubur sekali-kali merem ning bis nganti ketemu Wali Songo. Liyane iku wis merem. Mergo ndelok patok mok setengah jam, ndelok wong wedok Cirebon nganti Surabaya. Pirang jam? Akeh di kira-kira kowe. Gak kowe ora bakas kiai liya, kowe lho kowe. Akeh ndi? Gak jujur ya. Ya soe tong dhewe engko pangeran pirsa. Muga disepuro, ora disepuro ya keben-ben, pancen salah kok disepuro. Nak ziarah ya apik, jelalatane wis ora apik. Wa zada ba'duhum kasratal istighfar wa dzikral mauti wa ziyaratal kubur lan ziarah kubur. Oleh ziarah mu'tabirar hale wong sing ngalap teladan bihali sukaniha kelawan penduduke wong-wong sing manggon kuburan. Lha iki aku sing ra setuju sebagian ulama nambahi wa musyahadataman lan nyekseni wong finazi ing dalam klerak-klerak. Wah iku jenis. Dadi oh nak Mustafa klerak-klerak delok kene ya iku ibadah apa? Apa? Ibadah. Dadi nek ana wong nazak kon delok oh niku ora cocok kula niku sakit napa? Sakit nazak ku ya lara napa? Didelok. Nah niku ora cocok kula fatwa-fatwa anu ora cocok wis mosok wong nazak anjen yo lara tenan. Niku nek didelok malah lara meneh malah dadi ora usah niku. Mok tambahane ulama. Tapi mboten cocok kula. Mesti sanut sing wau lho sing ora usah tambahane. Dadi cukup apa? Napa mujalasatus sholihin, qiraatul Quran, ikhlaul batin, qiyamul lail wa tadarru napa intas sabah. Wal maqala al khamisata asyar, tadi mun maqalah normal ya niki sing wal maqala al khamisata asyar makalah sing ke-15. An jumhuril ulama saking mayoritas ulama. Nah niki tenanan niku. Iku ngene, ana dawuh annal fikrata ala khamsati aujuhin. Annal fikrata sak temene mikir iku ala khamsati aujuhin ing atase 5 pira-pira cara. Jadi mikir iku ada 5 cara atau 5 model. Qala dawuh sapa Aliun karramallahu wajhah, la ibadata katafakkuri, la ibadata ora ana ibadah iku mujud, mesti ora ana ibadah sing nilaine iku katafakuri kaya dene mikir. Wa qala ba'dul arifin utai lan dawuh sapa ba'dul arifin sebagian wong sing ahli makrifat, dawuh al fikratu ta mikir sirajul qalbi, iku dadi lampune ati. Fa idza dhahabat mongko nalikane ilang apa fikrah fala yudu ata mongko ora ana padhang mujud lahu kedue qalb. Wa fil khabar niku tetep dalam hadis dene dawuh tafakkuru saatin utai mikir mok sak mongso. Nah iki saiki maknani sak jam, mboten nan ora maksud sak kok sak jam dhisik ora ono jam. Tafakkuru saatin utai mikir sak napa? Mongso. Aneh-aneh iki saiki khairun wa apik min ibadati sitina sanatan timbang ibadah pinten? 60 tahun. Mungkin kalau warai carane mikir, jadi mikir sesaat iku luwih apik tinimbang ibadah minten 60 tahun. Sesaat itu ndak harus sampai 1 jam, 1 menit, 1,5 menit. Qala Syekh Al-Hafani. Ay tafakkuru tegese uti tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah Ta'ala. Wa fi sakaratil maut ing dalam sekarat mati wa adzabil qabri lan siksa kubur. Wa ahwalil kiamat lan prahara dina kiamat. Iku khairun luwih apik min kasirin tinimbang barang akeh minal ibadati sang ibadah. Lima krono perkara yatarattabu kang dadi kasusun apa ma'ala dzalikal fikri ngatasé mengkono-mengkono pemikiran minal khairi saking kaapian. Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula parek Pangeran sedanten, ulama parek Pangeran niku nomor 1 baru kayak mikir. Nak ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampean tambah utangnya akeh, ibadah jos tenan. Soale kalah nambah ibadah sampean. Jadi mikir itu gini, gini. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawuhe Pangeran, kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan. Kita balik malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim, falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum shodiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, mbok yo Fir'aun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan, nyawamu pe mati yo merusut ngono ae. Nek mestine kowe kondang tarik apa? Kembali tarji'unaha in kuntum shodiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan, yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu, kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu, kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu. Punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya, misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kowe jadi sugih, jadi kepleset, terus macam-macam lah. Lha iku Quran nak nggo jelek manusa seperti falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya, kata Allah, dan kamu penguasa, ya sudah, nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane Pangeran nggih wau, delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno, wis paling ekstrim kuwi memang Allah nggawe nyamuk. Nyamuk iku wis cilik, cek di organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Dadi nyamuk tok wis cilik, ijek duwe organ tubuh, organ tubuh duwe urat. Lah urate iku cek di kuman. Terus Pangeran oleh gawe kuman niku piye carane? Oh, itu kan mau tidak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah, itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah itu wis mutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh, tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kowe ibadah ratusan tahun mau kepengen mlebu swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu, Gusti, kula teng donya wis melarat, bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang, murah. Diakses secara gampang. Ben wong nyebut Pangeran secara benar. Mergo diwarai carane eling Pangeran koyok sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ora mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa, 60 tahun. Ya kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Contoh saya kiai ini WA Anan Mustafa susah. Ini. Ah, susah kula, tapi ya gak apa-apa musus. Kula nganti saiki ra dhewe, jebule Mustafa dhewe getun kula. Pasti kula sufi ku ape anut Mustafa, jebule saiki dekne dhewe, wah nyoro ya. Ya wis, kapan nama tak duwe Mus ben. Aduh, matekno wong. Iki min asratis saah napa? Alamat apa? Apa? Naruhan wis beling, raine beling pantes duwe. Jadi ben ngono, Pangeran yo ora kalong rahmate, mesti tenang ae, gak apa-apa, gak apa-apa wis. Engko tak laporno, mboten napa-napa Gusti di sumur. Sugih nggih mboten, kiai nggih mboten, wis pokoke. Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan, rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai kiai cilik. Tetep kudu soleh, rezeki rapati lancar. Suara. Berarti kiai gede wae enak, rezekine akeh. Tapi ning donya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu eling dawuhe bapak. Termasuk dari bapak paling saya kenang tuh begini. Kula eling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Mboten wali bahasa Arab. Paling dadi wali, terkenal wali paling wong sowan, salam templek, ngekeki dhuwit, terus wis. Untungnya opo Islam? Tapi nek dadi ahli fikih, wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukune, iku sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan, nyalami template, buka toko salam template, terus sowan, sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara dohir keramat. Pengaruhnya gede iki, sing gede sing pidol iki sing. Nah, itu kalau dia wali betul indallah pasti risi. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam, pasti risi kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya gak risi, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risi. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul, lu nangis tenan. Nangis, akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih yang mulang fikih, dikasihkan kiai sing bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih, nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngidmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul malah kumoluhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apa nana. Bagaimana calonan presiden ya bagian kan itu jogeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini, tawaf itu tujuh kali putaran, ja'ilan al-baita an yasari, posisi Ka'bah harus samping apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak, nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat, jangan-jangan kamu nginjek apa asasul Ka'bah, apa itu pondasi Ka'bah, sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari tujuh kali dimulai dari Sofa ke Marwah terhitung satu, Marwah ke Sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan ben dadi DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak? Wah, tak lawan tenan. Indonesia ini ku akeh orang ajar itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risi, kalau wali betul pasti risi. Hanya risi, terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah, keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Mbah Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya emang misanan sama mbah saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Sugiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, "Aku dianggap wali paling wong sowan gawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan." Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam tempel kan kurang ajar. Salam tempel ini 1 juta 2 juta. Nek menawa syafaati Gus Bam swarga 1 juta jaluk swarga. Aneh-aneh. Aslinya medhit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi ya lumayan seneng kiai ngono, tapi ya ora. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu harus ngomong hukumnya Pangeran. Mulane kula niku ambek ulama terutama kiai fikih sing ikhlas tapi niku seneng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah kiai itu diwarai meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwis pun dituwil pun ana dering apa HP, digoleki HP terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Jawa ngerti nek salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkibe. Ora paham kok bener, saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mutadak tak khobar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati ya rafa wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Tak wanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdu te puji. Kan normal alhamdu rafa mergo mubtada muakhir. Sifate alhamdu mil'us samawati kang ngebaki pira-pira langit. Ya mil'u rafa karena sifatnya alhamdu, as-samawati jar karena mudhof ila. Terus wa mil'ul ardi rafa karena ataf, wa mil'ul ardi ardi jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika wong Indonesia sholat wong Arab kagum. Ini ndak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih, mergo rofa nasobe bener. Padahal boleh cilik nak salah diduduk gurune. Nak ngaji ning musala anggere salah Indonesia diduduk apa? Jajal kowe. Rabbana lakal hamdu mil ism. Goblok milu. Ngono. Mesti gue ger gurune ge. Gurune dhewe ya ora ora nahwune. Lah kok gurune ku ya ora iso, tapi anut gurune. Gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum itu. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza, di Golan itu, di apa ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Walah. Buareng sholat, sing wong Jawa iku ngimami. Allahu Akbar ya. Allahune rofa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdu. Kabira ya bener nasab mung dadi maf'ul mutlak. Bener kabeh. Rabbi ufirli warhamni wajburni. Dicucuk. Masya Allah anta fasih fasih. Maksud bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan pancen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alaika ayyuhan nabi ya bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alaika majrure ala, ka iku mabni. Ayyuhan nabiyyu munada mufrad, ayyuhan nabiyyu rafa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fasih. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman kecil salah wa rahmatullah. Goblok wa rahmatullahi kan ngono. Wah akhirnya wapal tenan. Ya ora roh nak mudhof ilaih jar gurune ya ora roh. Masya Allah bodoh kok barokah ngono iku saking. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib wong Arab nganti guri. Bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Arab semua wis ora salat terus angkat telepon jare soli jare piye karo Allah Karim semadan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam lho, bayangno awam. Salate, tawafe karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik kaji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Wong paling goblok wis pinter lho. Iku kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan ya dilatih. Lu nak ngantem ngene cung yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ana tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujudno tenan jam 2:30, dipraktekno tenan. Ngantem pertama nih jam 2:30 wis bener kabeh. Nah, sampean ora kaji dunia, nyuwun sewu, sandal diantemno, jam diantemno. Kayak Indonesia jelas, syarat yang dilempar, syarat kesekian كون المرمي حجرا, yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal, apalagi pakai dolar, diulang. Nah, setan dalam dolar, wah, senengen ya. Itu jelas nih Taqrib, yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. وأي حجر كذا وكذا sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah, itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun, ora pinter ya. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak ra apal wis dikalungno. Ora kaku ati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali, jebule nggo cadangan. Oh, pokoknya pusing ngadepi kaji Indonesia, setan lu. Jadi dilalekno, jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Jadi serangan rasa salah. Lho, kalau bolak-balik haji, tawaf. Jare ketua apa? Regune, iku tawaf wis ping 7. Jare ibu-ibu ning gurine niku jare lagi ping 6, bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7, wis pokoke akhirnya rombongan iki mamang kabeh. Nah, cara fikih kan ngambil الأقل, 7 mbek 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu, kok sampean ra percaya kula? Lho, bukaan bareng dibuka napa? Doa putaran ketujuh. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane ono. Dadi lempirane iku batinku, aku sing wong alim ora donga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Terus tak takoki, "Pak, iku ono kitabe ora?" "Gus, butuhe iku ben ra lali." Lah, sing bantah yo pinter, cah wedok iku. Ibu-ibu. "Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6." Wah, matekno wong. Dadi karet versus doa. Wah, matekno wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak, pokoke kula melok e." Akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nak wong alim kan ketara, ning ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhirnya mulai takut, "Mun Pak, Mbak, mau terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih, kon milih الأقل apa? 6 apa 7 ya milih 6, tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti tidak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. "Pak, paling oleh buka rong lempir langsung pisan." Iya gitu, Gus. Lempire kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dekne nak ngono iku ya, Gus, bahaya lempiran. Bahaya nak misalnya kowe kesusu buka terus untuk telu be. Misalnya kelet apa? Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Ono. Pembalang jumroh yang ngono, watu wis dihitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalillah wis tetep 7, wong pancen. Dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora. Balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat tenan. Lah, hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo deh. Wong Indonesia iku tak darani salate rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa, wah. Ngamuk mesti. Larang kok gak sah ngono dadi. Mulane medhit ya ana barokah ya, mergo eman nak ras sah kan bayar. Ayo, wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasa gak bayar, rasa wis. Malah Indonesia ku lucu, kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat. Wong ngrasa ra apa-apa ora bayar wae. Tapi nak haji bayar. Mulane apa salat itu perlu bayar ben rondo ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat bisa niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutono tangane. Ning kene 7, ning kene kosong. Lah, sing pindah lagi 6. Kan kurang sitok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawif didudono doa putaran ketujuh. Lho Gus dongaku wis tok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yo mikir, wah. Akhirnya ya, dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan. Potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo ae kan ngono wae. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu mau. Yo dijiwai. Tapi nek mutawif kan keseringan. Wong tau ana mutawif tak takoki, tapi iki rahasia, tapi tak omongno. Tak omong ngene. Pak, kowe udah kaji tenan, jawabe lucu. Gak Gus, gak kaji, sebuah ritual. Tak takoki, kenapa ora kaji? Ku kesel lho Gus, nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif, ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji, tapi dia ada niat kaji. Tapi ya, kadang kalau adus, kesel sabu. Tapi ini rahasia, tapi tak omong. Tapi tidak semuanya. Tapi banyak tak tanya jawabnya gitu. Oh capek loh. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dia ceroboh itu tinggi sekali wong kelakuane ngono maksudnya iki angel teman terang-terang. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak mbok takoki ya milih fikih, cara fikih ya nak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain gak debat, yang lain gak duwe ingatan. Ono sing nganggo Ka'bah nangis, ya Allah, nus aku ora roh ping 6 7 iku. Mau menang kalah nangis, roh Ka'bah nangis, malah repot menang ngajak wong iki wis. Mau nangis utange, bawa didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi, semuanya tertata. Lalu saya itu sampai bosen ono takok haji karena saking, tapi ya seneng, lo tetap seneng karena itu ilmu. Ono terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa Indonesia. Karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan al-jam'u bainal laili wan nahar, roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener mu'dhamul lail, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah luar biasa. Karena tadi manasik kok Kemenag ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono. Kadang di ponakan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masya Allah tenan. Sampai wasiat sing ora penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Wis wis masya Allah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabeh. Ora ono kaji lomo kok Indonesia, mergo wis diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan pokoke macem-macem. Akhirnya anggere ono wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real piye. Iya kuwi Indonesia tok. Wae jos wae napa? Jadi masya Allah tenan Indonesia. Nah itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah 60 tahun kowe mau iktikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nek wakaf tanah nyilai tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah digawe tenan. Sak multazame sak apa diwarai detail. Wis koyo latihan militer tenan, detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijri Ismail diterangno, Bu ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mlusuk jero Ka'bah. Mergo Hijri Ismail iku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijr Ismail. Wah, itu nggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail, sedetail-detailnya. Wis mutawife nerangno, kemenak nerangno, kiai tanggane nerangno. Wis ngono diomongi. Eman Bu ya wis bayar larang gak sah. Lha iku sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi sing terakhir iku. Wis bayar larang. Tapi nek nerangno salat tenanan gak mandi. Perkarane gak bayar. Gak sah tenang ae wong salat ae. Ora bayar sembrono. Ya eling-eling. Dadi maknane mikir nggak ada orang sebaik ulama. Mulane dawuh Imam Syafi'i, kalau ulama tidak wali.